Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Alhamdulillah, mugi-mugi wasanta katam sedar Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo, dan penghitan pare manok ejolah. Dosto iyo, mungkin ikut balas sekalian kusya Allah. Balas dari kalang mengkadang berkah. Ya. Yeah.
ingkang al-jabiyah ingkang saking golongan khosyabiyah ingkang bersedar olu ad-dunia baina ibadih sarakun olu wadah ingkang dari sebab golongan khosyabiyah ad-dunia utai dunia baina ibadih ing dalam antara ni poro kaulane Allah itu salahun podoai lan apa bila orang nongka jadi kemojud kaya naum ing dalam antara ni ibad iya ing dalam dunia waro tau air warisan untuk tinggalan yang tiba sopo aku bapak ni ibad agam yona yadam golongan khosyabiyah ingkang saking golongan al-jabriyah perkeyakinan ad-dunia bena ibad salahun lah apadula bena umdia dunia iku mituro golongan khosyabiyah bena ibadi salahun lah apadula dunia iku nang antarani poro kaulani Gusti Allah podoai orano kacai warotam album Adam tegesi dunia sing ditinggal lagi diwaris lagi saking bapak kita Nabi Adam alaih salam niko somo gemawon tegesi dunia ini podoai orano suke orano larap nangalan dunia ini podo wae mereka nangalan tani Gusti Allah itu podo tapi es ini pun dunia wonten ing kalangan ini poro manungsa menika wonten bedane pun nyatane wonten ingkang sugih wonten ingkang melarat atau miskin ini untuk akhirnya dunia itu orang podo segi dunia ini podo tapi mitur uang sing duwe dunya iku ora padha nyatane ana sing suki ana sing ora padeng iki iki cara golongan khosyabiyah maknane maksudipun golonganipun khosyabiyah untuk keyakinan dunya itu di kalangan hamba Allah dunia di kalangan hamba Allah itu sama tidak ada beda padha wae. Lajeng nomor 12 golongan alminia. Kalu pada negara sebuah golongan alminia. Mina ikusak ngito alfitlu utai penggawian. Walana nantiku kedui kita alistitohan utawi kemampuan. Golongan hingga nomor 12 menikup golongan alminia. Kalu minal filu walana doa. Golongan alminiyah menika berkeyakinan ngeten. Minna alfilu. Penggawean iki saking kita. Kita-kita menungso. Walana doa. Lan kita para menungso tetap duweni kemampuan. Jadi penggawean iku tetap saking para manungsa, saking kawulan Gusti Allah. Kemampuan uga saking para manungsa dan ora nyandarke nang Gusti Allah menika mboten. Di cara golongan alminiyah cabang nomor 12 saking golongan al-jabriyah menika tetep berkeyakinan minnal fitru lanat istitoah penggawean lan kemampuan itu saking penggap saking pribadi ini menungso ora saking Gusti Allah ini engkau res meniko menungso dipun titipi atau dipun sendeni penggawean lan disendeni kemampuan jadi asli ini penggalian menika sedaya saking ngersane Gusti Allah. Dadi golongan al-jabriyah menika golongan utawa aliran yang berpaham bahwa manusia itu tidak mempunyai ikhtiar.
Jadi golongan Rajabiyah berkeyakinan bahwa manusia itu menopong tidak mempunyai usaha. Metro Jawa ini menungso ke orang duwe ini usaha. Kabeh penggawean lan kemampuan itu saking pribadi ini menungso. Jadi orang yang dikenal Gusti Allah. Tapi nek cara harus nama jamaah boten ngaten. Kabeh penggawe utawa tindakan iku saking ngersani Gusti Allah. Menungso itu mung kanggo lalu lintas, kanggo lumakune berjalane takdir Gusti Allah. Ngaten nggih. Gampangane menungso itu tetep dibarengi penggaweane Gusti Allah. Bisa duweni kemampuan ya kemampuan ku asli ini saking Gusti Allah terus disandarke nang manungsa. Nek ngono manungsa ku mung ketitipan ngoten nggih. Dadi asline kabeh penggawean saking sinten? Allah. Kemampuan ya saking sinten? Allah. Kemampuan lan penggawean iku di sendeke nang para menungso. Dadi menungso iku yen penggawe napa kemawon, nyambut gawe napa kemawon, tetep dibarengi penggaweane Gusti Allah. Dadi ora kaya jeruk golongan makruhiyah. Nek golongan makruhiyah menika donya iku wis digawe karo Gusti Allah, berarti saiki Gusti Allah ora gawe apa-apa. Mergo barang wis digawe karo Gusti Allah. Lah nek secara pun halus nama jamaah buat ngonten bukan berarti Gusti Allah menikuran gawe apa-apa sak menika mboten apa sing dadi penggaweane menungsa itu ya dadi penggaweane Gusti Allah. Dadi ingkang kedah dipun pahami ngeten al-khalqu majari qadarillah penggaweane manungsa iku dadi ora lumintasi lumakune takdire Gusti Allah lan dadi lapangan kerjane Gusti Allah. Lah simpulane kabeh menungsa berbuat menapa kemawon tetep dibarengi takdire Gusti Allah lan penggaweane Gusti Allah. Dadi upama ana wong nyambut gawe macul iku dibarengi penggaweane Gusti Allah macul. Nek ngono Gusti Allah yo macul to ta niku. Sing macul ki menungsane ning dibarengi penggaweane Gusti Allah. Benar. Pasen menapa? Estenipun ngaten. Pancen golongan jabu yang menika aliran pindah maring aliran sing berkeyakinan bahwa manusia itu tidak mempunyai usaha. Mula diumpamakno kaya dene wayang. Ngaten nggih. Tapi menungsani wayangi Gusti Allah itu jalani. Dan nek cara alusina wajibnya buatan sakit. Menungso kok dipadake wayang itu buatan sakit. Lah ngopo kora itu? Sebab duweni ikhtiar. Menungso itu diparingi akal. Duweni akal. Mulanya kok ikhtiar. Usaha-usaha menikut menungso. Langsung nantoknya Gusti Allah. Paham saya, okay? Jadi pindah male golongan Al-Jabriyah Stoyo Walawau 12 ya, termasuk Andrei golongan Al-Jabriyah lah. Al-Jabriyah itu dua ini keyakinan menungso itu orang dua ini ikhtiar, orang dua ini usaha. Tapi ayo saya ini menungso ini berarti kalau jenis wayang atau gantung dalam mawon rono rene rono tapi menungso ke orang tuh ini pegawai yang orang tuh ini kemang orang tuh ini kemampuan kenyataan ini tuh ini kemampuan apa bener lah es pun ibon cara sing samus ini pun menungso tetap disenden tapi disenden ini bener disenden disandari takdir itu disandari penggawean Gusti Allah. Jadi kanggo lapangan kerjane Gusti Allah iku tindakane menungso. Para bapak sapa ing lingkungan menungso sedaya. Nah, hubungan kaliyan menika bulan Rabiul Awal sinambi
nyeritake para nabi nggih iki lapas hujan dikrul anbiya min ibadah wa dikrul salihin kafaru wa dikrul mawadu sadaqah wa dikrul kofi yukurin kumina jannah nutur menyebut mujizat-mujizat para nabi ngomong lagi atau cerita lagi nyebut-nyebut mujizat para nabi menikah termasuk ibadah. Awang cerita ke mujizat para nabi, mujizat Nabi Musa ni bukan tersundi, mujizat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ni bukan tersundi. Cerita ke kata sengaja menikah termasuk ibadah. Wati kusolihi kaparatun nutur manakibi wong solih nyebut-nyebut atau cerita ke mana kipi utawa jarai wong-wong solih sifat-sifat wong solih sing bagus iki termasuk kapal dan ngelebur dosa. Jadi umpama kalau penyengat sedoyo nyeritake wong soleh nyeritake mana kipi padani nyeritake mana kipi Syekh Abdul Qadir Jailani nyeritake Syekh Al-Badawi nyeritake ulama-ulama rindunipun utawa nyeritake sifat-sifate para wong solih. Nah menika termasuk ngelebur dosa. Kapan nyeritake dilebur dosane karo Gusti Allah. Lah wong solih menika dados pundi? Wong sing bisa nyukupi hae Allah lan hae manungsa. Dadi wong sing bisa netepi hake Gusti Allah bisa netepi hake masa rakat nyukupi Allah nyukupi hake Allah lan hake masa rakat menika termasuk wong saleh. Lah pelanggaran wong saleh nggih menika ora kok saiki wong saleh kudu wis duwe bojo mboten senajan durung duwe bojo kok duweni menapa bisa nyukupi hampir Gusti Allah bisa nyukupi hari masyarakat itulah jenenge wong soleh. Nah sebaliknya wong soleh wong toleh. Nah soleh bagus wong toleh itu pejat orang bagus. Wanti kurumau di sodak betul nutur mati utawa ngiling-ngiling pati ngiling-ngiling pati nyebut-nyebut pandi ikut termasuk di ganjar kaya dene ganjarane sedako pamane nyeritake pati nyeritake ahwal maut terus mana nek wong mati iku sok bakal ngene-ngene nek wis bakal mati ngene nyeritake mati ngomongake mati nutur-nutur kematian iku termasuk sedako tetesi di ganjar kaya dene ganjarane sedako. Wati kuru kopri yukur yang menajana nutur untuk ngelengati kuburan nyebut-nyebut masalah kuburan itu bisa nyedaki maring suarga. Jadi wati kuru kopri yukur yang menajana nutur-nutur nyebut-nyebut ngiling-ngiling kuburan itu bisa nyedaki maring suarga. Maka umumnya wane nutur-nutur kuburan cowati iya dong nah, nyerita ke kuburan nyerita ke wong mati itu cowati padahal jukorri kukum minal jannah padahal nyebut-nyebut untuk nyerita ke kuburan nutur-nutur kuburan itu bisa nyerita ke maring suarga. Inna amal mauti khutisa badar kurni tarsa Masyar al-Islam Sayyid Akhtar al-Mu'min al-Kibar Ya malun al-Mawrid Wa tasodakun filayari Bian wa sodakun Kalau sudah kawin Wonten ing wulan Rabiul Awal nikom kata-kata saking awal tenangkan mulutan. Inna amal maulid di khutisabat badal kurun salasa murudan iku dianake sawise kurun telu. Dadi biyen zaman nabi niku ora ana murudan
Zaman sahabat ya ora ana muludan. Zaman tabi'in ya ora ana muludan. Paham iki kok. Dadi nek zaman nabi kok ora ana, zaman sahabat kok ora ana. Lha iku jenenge napa? Bid'ah. Ngerti nggih? Ora bid'ah, bid'ah. Lelakon, bid'ah niku napa? Lelakon utawa tindakan yang di zaman Rasulullah dan sahabat itu tidak ada. Kemudian setelah Nabi wafat, sahabat wafat, muncullah tindakan itu. Nah inilah dinamakan bid'ah. Paham saya nggih? Jadi mulut dan jalan ini sami si orang tabiin. Nabi sedo, sahabat sedo, tabiin sedo. Lah muncule mulutiani itu asli pun bakdar kurunin telata sausi kurunnya ketiga. Kurun pertama, nopo, nabi dan sahabat. Terang itu nge, nomor loro, tabiin. Nomor telu, tabiin. Lah, tabiin menikah, muncullah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjur piye hukume nganake mulugan ana sing muni bid'ah ya bid'ah. Jelas lek bid'ah niku jelas bid'ah. Nanging bid'ah niku ana bid'ah hasanah, ana bid'ah sayyi'ah. Nganake mulugan itu termasuk bid'ah hasanah sing zaman biyen zaman Nabi ora ana. Lagi ke ono, itu jenis bid'ah. Bid'ah tapi bid'ah kasalah, bid'ah sing bagus. Nganake mulutan ya kena kemawon, saya kemawon. Ngerti nggih? Dadi ora kok bid'ah dolalah menika mboten, tapi bid'ah kasalah, bid'ah sing bagus. Lah, upamane wong sing ngarani berjanji utawa nganake mulutan termasuk bid'ah dolalah, monggo-monggo mawon. Pasti ngambil hadis menopo terserah. Lah, saya tetap mengambil dari kitab yang telah diterangkan oleh para ulama. Anggap saya ini hukumi mulut dan termasuk bid'ah hasanah. Jadi kayaknya buat yang mengalami ini. Nah, saya ini pomo mulut dan dibarengi kemaksiatan. Nah, ini sing bid'ah muharramah. Upama areng anake mulugan dibarengi orkesan. Nah, niku sing boten kena niku. Ana ning mulugan biasa kene mawon saya mawon mergo napa? Ngetokke demene kita dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo napa kita diparingi iman lan Islam karo Gusti Allah. Nomor loro, kita bersyukur dene kok dadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah upama kok dadi umat wong dhisik, lah niku upama kok nglakoni barang dosa, nglakoni dosa niku biar disiksa langsung. Tapi yen umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nglakoni dosa dijarno mawon, ditunggu buat menawang kok gelem istighfar gelem dalam ngapura karo Gusti Allah. Mulane ana wong nglakoni dosa karo wong sing ora nglakoni dosa iku nek wonge seakan-akan padha. Ha ora padane lek nglakoni dosa. Sing nglakoni dosa karo sing ora iku nek segi manusane padha. Bedane nek sing nglakoni dosa engko ana tuntutan, nek sing ora nglakoni dosa ora ana tuntutan, ra ngoten. Nah, mulane karo Gusti Allah dosa iki dirahasiake. Semono kok ganjaran ya dirahasiake. Sepiro ganjarane wong ngaji dirahasiake. Ngopo sebab iki? Sebab nek upama ketiketoke pendangan ngaji wonten mriki niku kondur ngasto ganjaran sira kelakon kuat ngangkat. Ning syaraté ngaji sing dadaré ikhlas. Ngaten. Dadi upama jenengan rawuh mriki ngaji kanthi niat sing apik nyuwun ridhané Gusti Allah, niat negakake agamané Gusti Allah, ngurip-urip agamané Gusti Allah, iki tetep panjenengan dikantuk ganjaran sing gedhe. Nanging senajan ganjaran gedhe,
orang diketoke karo Gusti Allah. Mergo apa nek diketoke orang kuat lawa pamenan. Lah semono uga nglakoni dosa. Nglakoni dosa kok apa kok diketoke wis ora kelakon kuat. Kalau panjenengan doi nglakoni dosa kok apa kok diketoke wis ora kelakon kuat. Tur upama kok diketoke ora ana wong nglakoni dosa, mesti nglakoni sing ape kabeh. Lah nek nglakoni ape kabeh neraka nganggur. Ora ngoten. Lah nek eling neraka kok nganggur, ya Gusti Allah percuma ling gawe neraka. Paham mboten? Lah mulane ana neraka ana swarga, ganjaran dirahasiake, dosa dirahasiake kok ana hikmah. Nah, hei main apa? Bok menawa sing terus nglakoni dosa gelem dalem ngapura, gelem tobat nang ngersane Gusti Allah. Paham saya nggih? Nah, ngopo sebab kok umum apa soal ganjaran dirahasiake, dosa dirahasiake, engko nek umum diketoke ora ana wong nglakoni dosa, mesti do wedi. Mergo apa? Diketoke siksane. Iku dosa semene, Masya Allah, ora kuat ndawa sampean. Akhire ora ana wong sing nglakoni dosa. Nek ora ana sing nglakoni dosa, neraka nganggur. Lah anane swarga tok, ora ngoten. Berarti swarga tok neraka ora ana. Lah ora ana, ora ana wong nglakoni dosa. Mula nang alam donya iku tempat ujian. Ad-dunya darul imtihan. Wal akhiratu darul jaza. Dunia tempat ujian dan akhirat tempat pembalasan. Lalu lo ini kan muji kalau penyelesaiannya dosa dirahasiake, ganjaran dirahasiake. Iki banyak kan muji. Sebuah nafas yang apa tidak ada semini, sebuah nafas para malam bisik soal ini. Ini kape itu dirahasiake itu Allah. Mereka kan gua kok muji, ngerti nggak? Nanti dengan muji apa mana? Diuji, kalau tidak diuji, penjengan diuji. Apa yang ingin? Sapa wae yang mengalami dunia, urip mengalami dunia. Wong urip mengalami dunia, mereka sinten yang mau mau sing sugih, sing melarat, wong pangkat, wong ora duwe, sambi barang dengan. Iku wae di dalam ujian Allah. Orang kok sing diuji ke wong miskin tau mboten. Wong sugih ya diuji. Gelem syukur apa ora? Tetel apa orang? Ngetah tetel? Tetel ke merdi? Itu sing fakir, sing miskin diuji karo Gusti Allah. Ling boleh pangan, rekoso, sabar apa orang? Lho orang ngeten? Gercula apa orang? Niki ujiannya wong fakir niku sabar apa orang? Gercula apa orang? Nyambut guys corona sebenarnya kok orang suge-suge tapi keselin temen boleh ratau oleh wala langsung jadi wong orang suge gak tau gini aneh ngaruh orang yang ngomong ini gak boleh buatan parah oleh yang alhamdulillah orang-orang yang alhamdulillah gak tau maaf kok gak tau kok alah kok ingin rasanya orang duri. Akhirnya dia video nyanyi koyong dia. Oh, koyong ini rasanya. Gitu loh. Rama nyanyi koyong dia nih kok. Koyong ini rasanya. Kenapa kan? Dati wong orang duwe. Malah berapa loh begitu. Banyak randuwe terapopo, sing randuwe terus sing sabar. Mulane sabar besok. Nek wong sugih iku, pandangane wong sing miskin, pandangane wong sing randuwe iku, sanjae kaya ora diuji. Mergo apa? Rono isore ning iso sugih duwe sugih apa-apa, sakarangan iki ora diuji. Ngene nggih. Ning jane tetep diuji karo Gusti Allah.
Lah ujian ini lah perno-perno. Mila kalau orang matur, wong sugih tetap diuji, wong miskin tetap diuji. Ini ujian ini orang juga ini ku kesulitan lek luru pangan. Mula aja ger, arah senang kaya nyanyang wang. Nek nyanyang kaya wang, udah jadi ini juga sekolah. Walah, ini sebabnya kawakku wis wong kere ra duwe diketi pelan jowo ra lajine aja kaya ngono. Dadi nek arep mati panjenengan iki nang donya nek besok nang akhirate kanggone wong sing miskin, wong sing melarat, wong sing rekoso lek luru pangan kok tetep ngibadah. Wis rekoso tetep ngibadah orang gresula. Iku besok nang akhirat mlebu swarga kasih. Oh, jajal. Wong sugih sing sugih bondo, mobilé pirang-pirang. Bandane akeh, jutaan miliaran, iku sok nang akhirat upama mlebu nang swarga keri. 500 taun isih ngenten-entenan pada masyar. Mereka kok duit agak, ngapa kok suwe? Lek ngisap ini kok suwe mereka duit agak. Saya oke duit, saya oke bandane, saya suwe kisapi orang yang ngertanya Gusti. Benar nanti. Lawang pikir, kok miskin orang gablek duit. Mula nek mati atau mati, dut. Orang apa-apa nih, kapan mati itu kok mati wis serana sing nyopo jebule wong miskin iki kok bisa nang akhir kok mlebu swarga kasih. Nanging aja lali wong miskin sing saleh, wong miskin sing ibadah. Kata lho, tapi wong miskin kok ibadah golek duit rekoso orang gresula iku sok nang akhir mlebu swarga kacet 500 tahun 500 berarti disi nopo kasih kasih nopo disi kasih sama disi sama dengan pojok kasih kalau disi ngira wajar ini pun dengan sekali keluar ini orang usah sambil sulok pun alhamdulillah oleh syukur alhamdulillah oleh syukur alhamdulillah itu mau pun sing kenceng enten awan. Kula panjenengan sedaya kudu duweni keyakinan nek Gusti Allah niku nanggung rezeki. Nggih. Angger jenengan kok isih urip berarti ditanggung. Iku wis mesti karo Gusti Allah. Lek sok kecingkrangan iku mergo apa? Sok kadang-kadang lek nuruti nafsu niku lho. Asline sak benere kabeh sembarang dengan kewan sing urip ana ing alam donya iku sudah ditanggung karo Gusti Allah. Rezeki nek wis ditanggung. Nanging Gusti Allah ora nanggung karepe nafsu. Nek rezeki ditanggung. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kabeh kewan sing urip ana ing alam donya tetep ditanggung rezeki nek karo Gusti Allah. Lah kula termasuk kewan, sampean nggih kewan. Nggih to? Lah sampean ku kewan apa wedhus? Kewan. Kewan iki dadi apa? Kewan sing duweni akal. Ngono lho. Dadi kula panjenengan kowe karo kewan biasa niku meh padha, ning ora padha. Bedane nang akal. Nek kewan rasa berpikir, nek menungso bisa berpikir lah. Malah nih, apa pelanggaran nih menungso? Menungso itu kewan sing bisa berpikir. Angon dah lo. Nek kewan rasa berpikir, betul sakit. Mas orang iso, nih kono bedes, ketek, diterbangi son joget-joget. Ini kenapa ya rasa pikir? Kayak itu butuh pikiran, itu khoyal. Koyan itu bayangan payento-ento di Jawa. Nah ini menungso untuk ini akal
Nek kudu menungso kewan-kewan biasa khoyal. Bedane khoyal karo akal beda. Nek akal iki sifat sing bisa mbedakake barang apik lan barang Allah, sing bisa mbedakake barang hak lan barang kata. Dadi apa akal iku sifat? Perkara sing bisa mbedakake barang bener lan barang salah, bisa mbedakake barang Allah lan barang lah, nek kewan biasa mboten gadah akal. Mula kadang-kadang ketek niku untung wae gelem duwe aku. Ane upamane mlaku-mlaku ana mblelecung dianggep jenang. Mergo apa dianggep jenang mawon? Mergo apa mau ora perlu semangat jenang apa jenang ana undur-undur. Candil. Ketahe perok watake tiru mangan. Jebule ngarepe ana jebule bleren rencong. Ah niku ora iso bedake antarane jenang karo blek. Mergo apa? Kewan. Dadi manungsa iku kewan sing duweni akal, kewan sing bisa berpikir. Lan umpama kewan biasa sing ora bisa berpikir, kaya wedhus, ketek, anjing dan lain sebagainya, itu hanya semata-mata khoyal. Pun maksudnya menapa? Khoyal-khoyal itu namun bayangan, khayalan, paento-ento ning cara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kembali datang mengenai masalah mauludan. Hukume mauludan nganake kawet nganake maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku termasuk bid'atun hasanah. Ngoten nggih. Bid'ah hasanah ke zaman biyen ora ana yo dianake. Bukan berarti nek biyen ora ana sing dianake terus haram niku mboten mesti. Senajan zaman biyen ora ana, zaman rasul ora ana, saiki dianake. Nah, ini ora berarti yo bid'ah dolalah menika mboten. Bid'ah hasanah ana, bid'ah dolalah yo ana. Jajal. Pondok zaman rasul sampun wonten napa dereng? Dereng. Saiki kok ana pondok? Jenenge napa? Bid'ah. Bid'ah diarani bid'ah mandubah utawa bid'ah hasanah. Sana. Zaman Rasul ketune ketu putih, masa mbok ketu ireng. Ketu ireng kaya kula panjenengan iku termasuk bid'ah zaman Rasul ora ana ketu ireng. Anane ketu putih. Mung wae jenenge bid'ah mubah. Zaman riyin, zaman Rasul ora ana wudu. Spedel apa jenenge saiki? Udah, jangan biar rano udah, anaknya onto, ramadan. Asal itu orang jo, numpak sepeda, numpak unda, numpak Yamaha. Nah, ini termasuk bid'ah mubah. Ngerti lho, oke? Asli bid'ah lho, mubah. Bid'ah sing kena dilakoni. Ini orang-orang yang berpikiran, ya bid'ah sing kena dilakoni. Ana sing bid'ah segera kena lakoni ya termasuk bid'ah muharramah. Ada berjanji-berjanji niku kira-kira zaman Rasul sampun wonten apa dereng? Lah saiki kok dianake berarti napa? Bid'ah ning bid'ah dipun wastani bid'ah hasanah. Dadi muludan niku dianake zamane sakwise kurun ketiga, ba'da kurunin salasah, sakwise kurun yang ketiga. Itu terus wakil meluap nanti negara-negara podongan lagi mau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak berpompong sing muni orang muni bina saya aku sih ku bina rasa berjanji pada nggak usah tiba iya semonggo sing orang seneng ya menang mawon orang cocok ya menang rapopong ini barang pun saya mau tinggal persoalan ini orang seneng rapopong itu menang atau mawon sing seneng lakonono mergo iku ora melanggar aturan agama. Kenging-kenging mawon. Zaman biyen padha nganake menapa maulid Nabi dibarengi karo menapa nganake sedekahan. Lah sedekahan iki ya perintah agama Islam aja kok sedekahan iki
termasuk fitah dolalah aja sak kesusu muni ngono nganake berjanji nganake dibagia terus dibarengi nganake sedekahan kon sapa RT kira sing gawe sedekahan kenging-kenging mampun ora kendura kenanca mboten yo upama iki mesti ana sing ra setuju ana sing ra seneng nggih mesti wonten lha koyo meniki kantun mangke wonten ngersanipun Gusti Allah sing arep ngadili Gusti Allah sing paling ora nek wis nganggo pedoman Islam oh ya sampun metode Islam iki ngene dalile ngene ngopo nganake muni Nabi ya mergo termasuk sunnah gambarane bid'ah hasanah sok ngawake mursal apa mboten marang ngendikane Imam Asyuti Jauhil Abdurrahman Asyuti omah iku nek diwacake berjanji wacake berjanji kan ikhlas omah diparingin berkah karo Gusti Allah ora bakal kobongan ora bakal kecolongan nah kecolongane kemalingan ngoten nggih omah sing diwacake berjanji kan ikhlas bakal selamat saka maling kobong ereng langsak pinunggarani pirang-pirang masjid atau pirang-pirang keistimewaane berjanji menika nanging kanthi ikhlas ha sing penting iki ikhlas menika to nek berjanji ming wawanto ya ora ana gunane antare berjanji sak kampung tau undang kabeh undang kabeh wis ditekan sedekai kabeh nanging krana wah lah iki sing ora ana apa-apa nih. Orang apa-apa ini terus ganjarin orang-orang, sing orang namun do dosa. Ngertas tu ya, okay? Jadi puncak ngamal mereka buat liyan namun ikhlas. Bukan sing pokok ikhlas, okay? Ngamal apa mana sing ikhlas? Ngamal yang terpuji. Asa ini upama ngamal orang terpuji. Ada nama ibu? Nama? Oklabang. Hati-hati yang mau benang jarit awal ngepasi ke ruang wedok taksin apa mboten oh silang ya wis rapopo mungkin melebung ini Para bapak sapa iku ingkang menoyo sedaya. Wa qala Syafi'i radhiyallahu anhu man jama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya ala ta'aman wa amil ihsanan wa ta'allahu ya man qiyamah masjid tiga masyad wa salihin wa yakun fi jannatin na'im. Imam Syafi'i paring dawuh ngeten. Wong sing ngumpulake dulur-dulur Islam ngumpulke dulur-dulur Islam banjur nganake pasugatan sedekahan kanthi ikhlas besok nang dina kiamat bakal dikumpulake bareng-bareng karo wong siddiqin wong sing padha jujur kabeh wasuada masalihin kumpulke karo wong mampu wong sing padha mati syahid lan wong sing padha salih lah mulane kalau matur nek areng anake sedekah silakan mengadakan tapi dengan ikhlas nek nganake sedekahan kok ora ikhlas mung kanggo pameran tok ora ana gunane dadi kula terangake sedaya kala wau namung wonten keikhlasanipun tapi bukan berarti kapan ikhlas mesti oleh ganjaran sebab ikhlas dan ganjaran itu perbuatan yang terpuji barang yang terpuji, tindakan yang terpuji diniati dengan tindakan yang ikhlas itu mendapat pahala. Tindakan yang tidak terpuji sekalipun ikhlas tidak mendapat pahala. Mudah mudahan. So tindakan secara terpuji ini ngopo. Jangan pun paham. Tindakan yang tidak terpuji upamane ngelonte. Wong guyu
Ngonten niku kira-kira penak mboten? Sampeyan rupo ngonten kira-kira penak mboten? Ikhlas napa mboten? Semaja kok ikhlas ni wong ngonten. Iki tindakan yang tidak teruji. Lah mula ora digan, ganjar mula kalau matur tindakan yang terpuji. Ikhlas ini kan tindakan yang terpuji, nek tindakan yang tidak terpuji kok ikhlas ya ora ana ganjarane apa-apa. Senajan jenengan ning anu ngono kuwi suwi. Suwi to ikhlas sing ngati ikhlas yo. Sing beto yo ikhlas. Sing beto lanang yo ikhlas padha dene nae padha dene ikhlas. Diganjar mboten. Ora itu tindakan yang tidak terpuji kok. Mila kalau matur, sing digandeng itu tindakan yang terpuji disertai dengan keikhlasan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an barmata wajha. Menawa mamal kana bisalam wa sallallahu alaihi wa sallam dunya ila bin iman. Sayyidina Ali ngendikake. Wong sing gelem mulyaake utawa ngagungake lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Gampangane ngono. Wong sing gelem menghormati, gelem mulyaake Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong iku ora bakal metu saka donya kejaba ngasta iman. Berarti mati ning gawa iman. Mula nek pengen mati ning gawa iman, ya kita sak bisa-bisa ngawontenaken berjanji. Ya ngoten nggih. Ya samongso-mongso niki mawon kuse Pak Robil awal kususi. Lahir Nabi dinten apa? Senin. Wafate? Ora Senin. Wafate dinten apa? Lahir? Lahir Senin. Wafate? Lek ngubur? Lha kok Kamis? Ora Senin. Nek kudune matuke niku dina Jumat. Nggih ta nggih? Mergo dina Jumat iku Sayyidul Ayyam sing munasabah sing serasi niku nek karo akal wong jenenge Nabi sak bisa semaja dina Jumat. Ngaten nggih? Sebab Jumat iku Sayyidul Ayyam gustine dina. Lah kok malah Senin? Iki ana hikmah. Hikmah itu sepundi kabeh perkara ke ana jodone dhewe-dhewe. Ngaten nggih? Ana jodone. Hikmah itu subhanalladzi sepundi nika subhanalladzi tak terusin. Gampangane ngoten. Allah nggawe makhluk iku kabeh ana jodone. Ana lanang, ana wedoke, ana sugih, ana sing larang. Terang ngoten ta nggih? Ana lor ana kidul sami turune kabeh ana judune. Gane kaya ngono, mula Isnen iku manane loro, Nabi dilairke ana ing dina Isnen mergo mengandung arti hikmah, ana hikmahe. Nek kabeh barang sing digawe karo Gusti Allah iku ana judune diwiji-wiji. Lahir Senin. Terus bapake dina nawang Senin. Ini ngubur di mana awak? Mungkin kita apike nek mendem wong mati niku mboten prayogi menawi ditunda-tunda. Sing sak bener e, ngoten nggih. Nek ana wong mati esuk awan dikubur. Awan mati sore dikubur. Upama sore mati bengi ya dikubur nek ra wegah. Ngoten ta, nek ra wegah, nek wegah ya esuk ora ngoten. Aniku Nabi yang dikongatkan artinya, ini esok mati awan kebun, awan mati sore kubur. Nanti Nabi Dewi lesenda binan apa? Ngubur binan apa? Orang mojo ini piye? Asik jih Nabi mulanya Nabi le ngubur binan kemis mergo antara Senin dan Kemis itu kegoncangan, sapa sing arep dadi wakil Nabi, sing dadi pengganti iki sapa? Lah mula ora segera dikubur mergo
ngawontenaken kumpulan para sahabat-sahabat itu ngawontenaken kumpulan sapa api sing dadi pengganti menika niku sampai Selasa Rebo Kemis. Nah niku ngawontenaken perkumpulan sapa sing berat dadi pengganti. Mergo napa? Nabi ora wasiat napa-napa. Ketika sedo niku Nabi mboten wasiat menapa-menapa. Kok sing ganti aku iki, sing ganti aku iki mboten. Mila dadosaken kebingungane para sahabat. Lajeng sahabat ngawontenaken perkumpulan sinten ingkang berat dados gantosipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asing ngeten. Lah nek apa pengendikane Nabi karo ucapane dimenangke apa? Pengendika tindakan iku supaya dimenangke pengendikan iku. Nabi ngendika ikan jalan jari limut, esok mati awan dipendem. Awan mati sore dipendem. Ngerti nggih? Anjur, monggo tindakane Nabi Senin sedo. Lek mubur di tanah bor, Kemis. Nah, apa itu tadi itu? Mula, itu sekarang kontradiksi antara pengendika kalau tindakan Nabi ini orang cocok. Nek pengendikan Nabi kalau tindakan orang cocok, itu sing dimenangi ucapane untuk pengendikan Nabi. Nampak ya? Nah, pengendikan supaya esok mati, awan pendem. Awan mati, sore pendem. Niku pengendikan Nabi. Aneh, tindakan ini, Nabi cerita di Senin, Kemis dikubur, gitu kan? Mulai meter. Kalau punya seorang manut Nabi, menikah tidak secara mutlak. Nabi Allah wakil Rasul. Manut itu lebih jauh, manut itu Rasul. Tapi manut Rasul itu ras kabian. Manut Rasul itu tidak secara mutlak. Nah, secara mutlak malah haram. Upama kita manut Nabi. Wafir segala ucapan, segala pengendika terus kabeh upama itu. Ini malah betul marah. Jadi kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam manut Nabi, manut Rasul menika ingkang kenging kemawon, ingkang boten dados khosois sing ora dadi keistimewaan Nabi. Endi-endi keistimewaan Nabi tidak boleh ditiru. Angkone pomo manut Nabi kabeh. Secara mutlak kula wong matur, nek manut Nabi manut Rasul secara mutlak itu haram. Jadi kan nanti wah itu Rasul mungkin taat pada Allah, taat pada Rasul, tapi tidak secara mutlak. Kalau secara mutlak haram. Masalah lawang ono kosok itu barang diterjang. Kosok itu mesti ngelakuin nama Gusti Nabi. Contoh padanya. Nabi menikah kalian garwani pun buatan batal. Ya butuh ya. Kalau garwani itu lah batal. Nah kalau jadi ngasih ini kalau Gusti batal buatan. Batal. Jadi Nabi kalau garwani itu termasuk kosok itu termasuk keistimewaan Nabi. Kalau ngasih ya lah batal. Karmane ora batal. Namung kok iki Gusti Nabi nyebut garwane gini. 11. Anjo saiki kita arep bojo 11. Oh, boten. Amane nek bojo 11 malah arom. Mula paling oke namung sekawan. Bojo saka papat kira kena. Tegese wis duwe bojo papat kok bojo meneh. Yang kelima itu ndak boleh. Nek ning bojo papat tok apa-apa. Utau bojo papat, sing siji modiar. Bojo meneh, rapopo, genepi papat. Siji ini mati meneh, bojo meneh. Pokoknya, senajale bojo ngasipin sebelah, rapopo. Asal, aja sampe bojo cepo, papat. Terusin, jadi bojo papat, ke bojo meneh, ini kurang kena. Newe gali siji, utau loro, utau telu, kena. Bojo telu, mati siji, bojo meneh. Wis ono papat siji ne mati meneh, bojo meneh. Supaya ben genep papat. Ngono to? Iki kan ama apa? Bojo meneh mati loro. Nek gawe loro, atur bojo meneh. Kira-kira nek bojo ping pirang-pirang meneh iku, iki kan lawan ama wae hak wong lanang ra apa-apa.
Mboten pareng kuwi ra sing wis ana bojo papat nek bojo meneh, wis di bojo papat tambah siji. Mboten tenor kok malah kumpul bojo. Kayak Pak kono kae bojone kok songo, mboten pareng songo kumpule kabeh. Cukup limo ini buatan parang, mula yang paling agak papa, ngerti nge? Bukan berarti yang bujuknya papa, dan bujuknya papa terakhir kenging-kenging mampu, sing rakno kini isni bujuk papa, jurung bujuk meneh, itu buatan parang. Sebabnya jurung bujuk itu gangsa, buatan parang, ini sing izin mutiar jadi bujuk meneh kini buatan kini upamu nyosewu pertama B, bojo Zainab. Zainab mati. Zainab lagi ini jenis Zainab. Bojo adine meneng. Adine dia mati meneng. Adine meneng. Rapopo ini ngakal semati aja kok dilumpuhke lho. Sing gede isa, sing cilik isa dibojo kabeh mboten pareng. Nek bojo sing pertama Mbak Yu termati bojo meneh adine kene utawa ora mati ning dipegat berarti cewek nase njur bojo adine kene-kene mawon mergo napa ora kena nek ngumpulke bojo loro dadi siji utawa satu enggak karengkel di bojo kabeh niku mboten pareng ngaten nggih nek upama sing dhisik wis mati, bojo meneh gini, mati meneh, bojo meneh gini, malah perak gota ganti kok. Gitu. Gota ganti. Ini apa ya ada kira-kira nanti itu? Ya mungkin ada maksudnya. Ya mungkin ada, ya ini kalau ini kira-kira apa maksudnya, bojo pertama kok mati, bojo pindah kok mati meneh, si nomor telur itu mikir dua kali. Wah, aku nih aku dibujuk itu boleh mati. Wes mas, aku sekarang mau jujur kowe, sebut aku nggak mati. Lama-lama ya, mungkin ya ono sih kayak menurut terus trauma. Orang kira gelem, orang gelem rapopo pun kuat, ikono. Orang kudu gelem, ngerti nggih? Jadi ngarep mati, pindune mati, pintune orang gelem. Iki hae sing mriku, wes dok, ora kena kok. Mas ojo aku orang orang kudu kowe aku kudu bojo kowe senajan mudok-mudok kene sing wedok ora gelem iki ra kena maksane ben pareng itu hae kono ana wong sing sombong ora kudu gelem kowe nah niki mboten pareng ngoyo mboten mboten pareng kudu ra kena dipaksa ora ngoten lho niku amarga napa iki wong duwe niat senajan wong wedok iki duwe niat hak nolak. Hak apa mungkin? Nolak ya hak wong video. Lah mula nek wong lanang alkar lamar kaya ngoten iki upama ditolak itu yo rasane pusing. Wah ngelamar pisane ditolak kapok. Aja kapok, salah cacak menang cacak sapa sing dikarepe? Paralis ta kowe sing dise duwe. Ngono padane. Asal sampean arep tape kula, mboten epon mboten apa-apa, galak meneh ngono. Jantan. Kono ora iki iki tak iku jane kapo. Ade teman-teman kanesen. Aja kire ati, mulane kok bingung. Monggo wong wedok saniki oke apa niku? Nah, ngono kok mbantu bojo kok repot. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo mau selawat nggih. Allahumma
datang puluh nabi kau tusin dino Islam Rabiul Awal sasine yuswa sekat siti setengah tahune kajabuan Isra Mi'raj pangerane Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana
paling bagus wonten ing wulan Rabiul Awal menika ngatah-ngatahaken selawat. Ngoten nggih. Napa perlune? Besok nang dina kiamat wong sing akeh selawate bakal cepet dikabul syafaat. Ngoten nggih. Dadi Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kenal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kenal. Kenging-kenging mawon nggih. Arep nganggo sayyidina nggih monggo ora ya ora apa-apa. Dadi nek jane nek sing pas cara kudu habis niki ora ana sayyidina iku mboten wonten. Dadi ana Quran ya ya lagi sallu ala nabi lan ngoten nggih. Wassalamu alaikum sallu ala nabi ngoten nggih. Ya jaladina amanu sallu alaihi sallimu taslima. Nah, sahabat iku matur Gusti Rasul Quran dawuhaken kawula kabeh mau selawat kagem panjenengan. Menika caranipun kados pundi? Ngaten to? Iki sahabat le matur carane maca selawat iku dos pundi? Jawab Rasul Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim dan seterusnya. Jadi ramo sayyidina sayyidina itu mboten wonten. Nek kita Bukhari nggih ngoten. Ora ana sayyidina sayyidina. Hari iki sing sak mestine ngoten. Miturut riwayat hadis iku ora ana sayyidina. Jadi sing pas Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali orang yang bosai hancur ada hadis dia termasuk sahabat Abdullah bin Mas'ud mau selawat Allahumma sholli ala sayyidina mursalin. Nah niku sahabat Ibnu Mas'ud nganggo sayyidina. Kenapa mari kita kabeh nek maca selawat itu supaya ngerasa adab, ngerasa sopan santun. Nah niki kenging-kenging mawon. Dadi kesimpulane nek cara ngikuti hadis, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sing akeh rahman go sayyidina lan malah luwih cepet akeh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. On tembung wa ala ali niku cara kula semastikan kuwi nyepetake dijabrah. Wong kepengin ndonga nang Gusti Allah, maca selawat aja selawat tambahi Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Utawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dadi kenging kabeh nggih. Lah nek ana ana sayyidul mursalin. Ana sayyidu waladun Adam wa la fakhra. Iki orang kanggut galilis sayyidina, moco salat sayyidina. Iki makomi makom ikhtar. Ane, murudin hati surah Allah sayyidina, sayyidina. Lain Allah tegung, anak sayyidu wala di Adam, wala fahro. Besok nanti, no kiamat itu aku dadi pimpinan di wong saksi akar. Aku ini ngomong kau ini, aku rasa sombong, wala fahro. Iki makomnya makom ikhbar, makom pemberitahuan kepada masyarakat. Nek masyarakat diomong, iya, poro manusia, besok aku ini, aku nabi ini, aku nabi, besok nanti di kiamat itu jadi pimpinannya untuk jadi wong mulia-mulia ini, penghulu ini, wong sajadat. Iki makomnya makom ikhbar. Ana makom doa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali niku sing penting wonten iki akhirine ngoten niku aja iki engko entuk dene Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala NU dene Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa Muhammad ya aja ngono kuwi bicara yang ilmiah tetep kok gaman murat manut murat manut mawon aku wong NU murat wong NU mulang sayyidina ya ora berarti Muhammadiyah. Tapi wong pleru, wong ora tau ngaji. Nggih to? Nek wong kali ngaji ngerti, oh sing mesti ki ora ana sayyidina. Iki makome makom doa, makom selawat. Wong sedara Muhammad wa ala Muhammad. Dadi nek ana wong wonten niku ora usah kok dene iki wong Muhammadiyah. Nek terus dipikir kok ape wong sak jagat iku Muhammadiyah. Nggih mboten. Bangsa umat Nabi. Lha ngoten to. Nggih mboten.
Tapi dipikir kowe kulo ndadoi kuapik Muhammadiyah. Aku Muhammadiyah bangsa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten lho. Dadi kula emoke ora usah iki nek Sayyidina ke wong NU nek ora Sayyidina wong Muhammadiyah. Sing bener miturut nurute hadis tekane hadis ora ono Sayyidina. Aku ngomong Sayyidina ke piye iki ngrekso adat. Supaya nek maca selawat ngrekso adat ngrekso sopan. Mula Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Paham sedoyo? Insyaallah ahli ngaji mriki suara fanatik. Nggih to? Sayyidina ki mau apa ora ora apa-apa. Kuno ya luwe ra kuno ya luwe. Maca kuno wong eno nek ra kuno Muhammadiyah. Kok ngono iki wong jomblo. Nggih to? Ketone wong jomblo. Jomblo piye? Mati mau ra diutek. Nek diutek ora ngono. Piye cara ilmiah? Bicara cara ilmiah. Ngoten, jangan cara ilmiah. Oh, ngono to. Lah mulo para ustaz, oh iki gawe ngene iki Muhammadiyah, ra usah. Kita wong bebas. Ngoten nggih. Sing penting Islam. Ra usah mulai oh Muhammadiyah harus dalam ra usah. Iki nek cara Quran sing kepenak. Ngoten nggih. Ra usah melu gulungan warna-warna nanging sing apik karo sapa wae. Paham kan? Ini secara Qur'an, ini Tuhan itu secara Qur'an. Wahsin kama asyallahu ilaihi. Berbuat baiklah kau sekolah. Sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu. Ini Qur'an. Kulau kali sinten mawon, jenengan kali sinten mawon. Arpo NU, Arpo Muhammad Yesus, kue singapai. Rausah dipeta-peta, pokoknya monggo singapai. Hiduplah berdampingan yang baik. Ngerti nggih? Karo sapa sing apik? Senajan ora Islam sing apik. Ana wong iki kono merangi, lha awak dhewe merangi, nek ora merangi ya wis. Aja temen aja wong Nasrani. Ki wong tengene aku wong Nasrani. Acana dhe wong Nasrani ya berduduklah yang baik. Senajan wong nak terus sing apik. Senajan lakum dinukum semangat gampang-gampang kemarin gua naturi monggo aku takkan gua kamu salam ini yang penting bermasyarakat ya paham tuh ya tapi kalau ini ngajak ini ngajak rukun ngajak guyub rukun mila kalau tinggi ini akan berlanjut kok Islam itu jajan ini ada pengen menang gampang nah kan pilihan rukun pokoknya menang mesti menang insya Allah syaratnya apa? Bersatu oke bosan anda bersatu mesti menang bangsa Indonesia itu singkatnya apa? Islam anggar Islam mau dicicit wis Islam dari cici orang-orang PKB orang-orang PKN orang usah dari cici mawan mesti menang awang Islam mau dipik cepi ono eno ono Muhammadiyah gue ono Muhammadiyah dipecah kena ono Golkar ono PKB P3, PKN, oke dong? Wah, ngurusin ekonomi sulit, oke dong? Mula kalau didengar lagi sedikit, siapa tak ada beda? Siapa rausah bukan mikir partai, parpor, rumah rausah? Yang dipikir apa? Lek ngibadah, lah nyambut. Itu mesti enak, itu bukan aku mantep, cara Quran pun mantep di bawah. Nek cara kula ta mung Islam tok kuwi salah sama melu warna-warna. Mung wae nek karo sapa-sapa sing lha niku gawe Quran kok niku. Quran nek jaruk pun ngejak guyub. Orang gak sentimen ngejak padu ngejak macam-macam iku mboten. Quran ngejak guyub ngejak bersatu. Nek wong Islam iki gelem nganggo Quran mesti bagus. Quran istilah aturan Allah mesti bagus. Ini yang manut Quran, ini orang manut ya orang bagus. Iya kan? Milo, senajan wong Islam ke orang manut Quran mesti orang bagus. Berpaling dari Al-Quran. Wong Islam malah orang gunakan Al-Quran. Waman a'radu 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dzanka. Waman a'radu 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dzanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamah.
a'ma. Wong sing mlingos saking Al-Qur'an, wong sing urip nang alam donya tanpa nganggo pedoman Qur'an, tanpa gelem ngamalake isine Al-Qur'an, iku bakal atine diparingi sempit dalam segi ekonomi. Sebegini senaga duit akeh bermiliar bertriliunan ning atine paling sempit ngrasak kurang terus mawon. Wis duwe mobil pirang-pirang, omahe pirang-pirang, duwite pirang-pirang tetep kurang mawon. Niki nek ora nganggo Al-Qur'an. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Besok nang dina kiamat bakal digiring karo Gusti Allah dalam keadaan buta. Tadi kita ini mau masuk nang akhir anggere buta, picek matane berarti nang alam dunia orang tahu gunake Al-Qur'an di benar ngerti. Tapi bisa ini guna itu apa? Ya butuh ngaji. Lama ini ngaji tempat ini lagi, cinta berakhir apa? Pitut anjuran-anjuran agama Islam, terus Qur'an, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah para ulama ulamili. Ngaten nggih, muga-muga kita sedaya dadi golongane wong salihin. Besok nang dina kiamat pikantuk syafaat dipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pikantuk syafaat ingkang cepet dados golongan ahli swarga sedaya. Muga-muga dipun paringi ekonomi sing gampang berkah, dipun paringi ingkang halal, enteng anggenipun ibadah. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Nabi salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika.
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولينا ولشيخنا ومن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا الله بارك datang panjenengan jamaah teng masjid menika para menapaipun dan sanipun para menapaipun dan sanipun para tetap iman Islamipun para menapaipun ilmu nipun berkah yuswanipun berkah kuyuswanipun dan terang keluarga nipun para orang kambir rezeki nipun dengan halal dan thayyibah kami semua ibadah datang panjenengan. Allahumma ya Allah yang datang panjenengan Alim ulama, bantu bersatu padu dengan tenang kami panjenengan. Itulah kalimatilah. Allahumma ya Allah, kita yang datang panjenengan di negara kita Indonesia dan paling mana aman, semuanya masyarakat pun, dari pejabat pemerintah pun, semua aparat pun, paling mana kita das toyo, bantu panjenengan. Allahumma ya Allah, kita datang panjenengan, yo jamaah niko. Bulan yang solihi, bulan hari suarco stoyo, cepat rahmat panjenengan. Siakang solihi, siakang solihi, bulan yang solihi, cepat rahmat panjenengan. Benar di nabi dunia hasanah, lalu kalau di hasanah, tidak ada benar, wang tidak ada benar, kena jalan dan makmuran. Ya Rabbar, Ya Rabbul Alamin, Ya Rabbana Sayyidina, Wa Alaihi Wasallam, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.